Alah, wajah filteran lho. Ngelok-ngelok nih aku wajah filteran itu. Tara iya lho. Wajah tanpa filter yo. Masih umur 25. Iya, 25 diwalik tapi. Iki yo lek sampean iki bener serius dadi bojoku. Lah sapa sing pengen dadi bojomu iki lho? Iki tes pertama iku sebenarnya sampean iki gagahe transfer C. Ora diomong gagah lho, aku ora patheken. Durung ketemu aku tapi transfer C nang rekeningku 1 juta. Lah wong golek dhuwit direwangi adus keringet tok, trimo diwahne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to, kena nggo diang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lega rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah kok menak men omah doro iki lho nek gelem peken wis. Terus yang ketiga, harus mengadakan pesta pernikahan 7 hari 7 malam, mengundang selebriti Indonesia maupun luar negeri. Biyo-biyo, lah kok ramen. Nggo dhuwit gambar ungkal iki yo piye? Lek wis cocok kowe baru kowe DM aku. Aja kowe ngedabrus-ngedabrus, yo pelit-pelit kowe. Aja yo sampai daftar, aku ra seneng wong pelit. Direwangi bendino nyambut gawe adus keringet kok trimo diwahne loko-loko. Prai. Anja. Ini parahnya. Ini parahnya. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh mas aku dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan yo kenek. Anja. Ini parahnya. Awakmu ora usah dandan, ora usah skincarean. Aku mencintaimu apa adanya. Aku suka wanita yang natural. Omongannya wong lanang sing mabuk pertamax campuran pertalite ya. Lah karone sapa sing sudi ngombe pertamax? Ngono ora wedok wayu sedekno matane mendeli. Tarah nggo vitamin lho. Cocot mil ora sumbut karo atimu, Mas. Drogok jaran malah nyandak cocot. Raimu kasuh. Anja. Ini parah nih. Tenang. Ini parah nih. Kowe iki janjane iki iso ngaji ora to yo? Aku pengen dik. Lho, nyek. Ora ngenek, aku iki kur takon sapa ora. Yo jelas gak iso aku. Tenan, gak iso tenan. Gak iso tenan aku. Yo iki jujur-jujuran yo. Tapi tolong nek aku jujur kalian jek gelem kan konconan karo aku. Wah, tapi aku jane golek kanca sing pinter ngaji ya. Nah, sekolahmu ki lulusan apa? Aslinya aku SDR lulus, Mas. Wah, tapi iki ngaji ra iso, sekolah ra lulus iki dadi apa kowe? Tapi aku biar pinter ngumpulno duit. Ayo pinter nglumpuke duwite mbokmu ta. Tenan. Terus wayahe bocah-bocah metu kok kelas 6 padha mlebu SMP. Aku gak mlebu SMP semua aku. Ya kancamu mlebu SMP, kowe mlebu sel. Rabi. Oh, alah rabi. Cilik wis rabi, gedene meh dadi apa? Ya aku rabi cilik mbiyen. Lah iya apa wis iso gawe anak kok rabi. Lah rabi karo sapa? Dirabi wong ya, tapi yo dipegat Mas, wancane yo wis rupane elek anake wong ra duwe, yo ora pinter sisan uteke ngono lho. Wis ora usah mbok jelaske panjang-panjang iki aku wis ngerti kabeh. Terlunta-lunta tanpa belian laki-laki. Nah aku kon beleh aku, gak mentola aku. Wis tok aku gak mentola pokoke. Menawa ana sing gelem beleh ya nang dibeleh lho ya. Iki butuh belehan kasih sayange apa? Laki-laki. Jane aku ki sedih. Lah nyapa sedih? Pengen nangis ngono lho.
Lah perkarane opo pengen nangis sih? Tapi ndak iso sak menika. Lah karone wis gerang gembeng iki lho. Rasane iki begegek nek kene iki lho, Mas. Ndak iso diulu, ora iso dilepeh, ngerti dhewe kan rasane, Mas. Yo ndang disurung banyu sak ember ngono to. Lak ndang lego. Anjay. Ini parah ini.